si Tejo anaknya Pak Marjo kuwi. Mesti isi gara-garanya durung diruat. Nggih napa, Bu? Anakku bolak-balik dinakali karo si Tejo iku, Bu. Bolak-balik digawe nangis. Makasih sangat to, Bu. Iki napa nggih? Ning kene si Tejo ki rata kok open karo bapak ibune. Dadine iki nakal. Foto mbak ibu. Aku ora tau ngerti si Tejo ki seneng. Pergi bapak ibu. Blas, amungko nakal banget kayak bocane. Adine diajari cerikis to Mbak Lastri. Dan jan iki pinter. Nanging kok anteng banget. Napa nggih to Pak Guru? Kula langsung ngantunin nggih. Kan sih oke. Okay. Iya, iwae sih akeh. Tapi njur padha lungo ngandani kancan-kancane kok ora rene meneh, Dik. Esu. Mas. Engko terken ning pasar ya? Arep tuku apa ning pasar? Adi misananku kan lagi loro toh. Njur wingi iki ibu ngimpi. Di misananku kuwi arep diasto eyang buyut almarhum. Ngendikane arep dimong. Mula ngendikane ibuku perlu dibancai. Kowe iki dite bisa percaya bab ngono antem. Lah wis dikon mantri durung. Tere. Yo yen loro iki digoneng mantri to. Ibumu ki mung ngimpi. Mosok nganggo dibancai barang to, Dik. Kok mung ngimpi to, Mas? Alah, ngono wae kok nesu sih. Yo kan mimpi iso dadi pratandha, Mas. Iya, Dik. Aja dilebokno ati to. Mung guyon wae kok. Ayo dia semene. Ya wis, mengko tak trekke nang pasar. Tapi nganggo sepedamu ya. Sepedaku ilang, Mas. Kok iso? Ora ngerti. Wingi iki tak selehke ngarep omah. Njur ngerti-ngerti wis ora ono. Kamangka bapak iki kundur minggu ngarep. Ya aku kudu piye, Mas? Ya wis. Sing sabar ya, Dik. Isih akeh wektu kok. Wis yuk, nang pasar saiki wae, selak kawan. Yuk. Ayo. Buyon ke. Ayo, cepet. Ayo. Wis. Sepedane kaya apa irak, Dik? Api? Yen tak tukok no sepeda kaya mana, kaya gelem ora? Ya gelem banget toh, Mas. Tapi kui sepeda siapa? Yen kui gelem, jepuk nuai. Kui ngonanmu kok. Jenengan, nukok kenggu aku. Tenang.
Ya tukune kapan? Wingi esuk. Napa, Dik? Wingi esuk ya. Wingi esuk iki kan Jumat Kliwon to, Mas. Ora apik tetukon pas Jumat Kliwon. Mengko iso kena memolo lho. Sing tuku sepeda kan aku, Dik. Dudu kowe. Sing kena memolo ya engko aku. Yo, tapi kan, Mas. Wis tah, Dik. Tak asa semelang. Yuk. Mbok bilih kalimpahan berkah pangestu, kula badhe ngrasaken perencangan kula kalian Lastri wonten satunggaling bebrayan. Mugi kula kekalih tansah pinaringan, wilujeng lan barokah. Pekaten Bapak, Ibu, menawi lepat nyuwun agunging samudra pangaksami. Lho, lae iki, Bu. Guru lho iki. Wis pinter, bagus, tanggung jawab. Wis bisa nukokne sepeda sing apik kanggo Lastri. Lah iki sing dadi impen-impenku, Bu. Iya, Pak. Saiki kari Lastri dhewe wae. Piye, Nduk? Apa wis mantep karo anak Kamdi? Ya. Nak Kamdi. Siji sing dadi pitakonku iki kanggo nentokake dina becik anggonmu nak Kamdi miwiti bebrayan karo Lastri. Weton lahirmu dina apa? Selasa Legi, Pak. Selasa Legi. HP. Ya, HP. Mengko wetonmu kuwi tak gathukno karo wetone Lastri. Kanggo nentokke dina becik iki mau. Nah, saiki tak tampa niat becikmu. Muga nak Kamdi karo Lastri tansah pinaringan selamet. Nggih, Pak. Matur sembah nuwun. Monggo, ayo Lastri di. Assalamualaikum. Mau tindak nih, Mas? Tindak wonten pundi nggih, Bu? Ya nih Bapak keluar kota, mau kenalan sama Pak Mas. Oh, kinten-kinten kudur kapan nggih? Wah, kurang ngetes nggih. Pak Gusir ada tamu. Oh, nggih sampun. Matur nggih, Bu. Nggih. Kulonun. Nak Kamdi, ana perlu apa, Mak? Nuwun sewu, Pak. Lastrine wonten? Lastrine ana. Ning isih lara. Urung iso ditemoni. Sakit napa nggih, Pak? Meriang jarine. Sampun dibeto wonten mantri dereng, Pak. Wis, iki mau agintas bali. Nggih, sampun menawi mengaten, kula kintu pesen mawon, Pak. Nyuwun tulung mangke ngendika kalian Lastri, kula madosi nggih, Pak. Oh, iya. Iya. Nggih. Monggo pareng, Pak. Iya. Yeah. Nun. Nak Kamdi. Iya, Nak. Kadung
Wis pundi kanane pun Lastri, Pak? Isih ora enak awake jari. Napa dereng saged kepanggil, Pak? Aja dina iki. Ben bocahe leren. Nggih sampun mulai mengaten niki wonten ulam kagem Lastri, Pak. Mugi-mugi enggal mantun. Iya. Matur nuwun. Nggih sampun. Monggo parang, Pak. Iya. Terengi, aku nyuwun pangapura, Mas. Sejatine aku tresno banget karo panjenengan. Nanging aku ora bisa milih, Mas. Awake dhewe pancen ora ditakdirke bisa bebarengan. Aku tuh bisa. Wetone awake dhewe ora gathok. Wetonmu iki ora cocok karo Ganti. Hitungane lebu katyo pangin. Tegese bebrayanmu bakal nemu ciloko, akeh utang. Anake congkrak. Aku wis dilamar karo priya siji. Wetone cocok. Lastri! Mas, nak Ganti ana apa? Lastrine wonten, Pak. Ana, ana perlu apa? Pak, kula namung kepanggil Lastri, Pak. Tri! Tri! Lastri! Aja banter-banter kok ora bengok-bengok wong iki isih turu. Pak, kalau namung panggil Lastri, Pak. Tri, Lastri. Kalau nama Kanti, Bapak ki ngerti yang kowe kuwi ora lilo pisah karo Lastri. Pak, menapa lara Tresno niku diukur saking cocokipun weton, Pak. Ya ora ngono. Wetonmu ki ora cocok karo Lastri. Kuwi sing marahi mengko kowe wong loro kuwi bakal ciloko. Pak, kula pengin kepanggil Lastri, Pak. Nyuwun tulung, Pak. Aku ngerti kowe mau wis kandha. Aku ya wis kandha, Lastrine wis turu. Yang film sakit ungu malih nanging Tresno pupus boten sakit matu malih, Pak. Tri! Lastri! Aja bengok-bengok kae lho, tanggane engko dok. Wes, wes, Pak. Mas pas Lastri, Pak. Wes, woi. Lastri! Iki ki wes bengi, Mas. Tri! Lastri! Wes, Lastri, saya Mas Guru. Kula mau pengin ketemu Lastri, Mas. Iya, nek ana Mas Sari ya sing sopan. Iki ki wes bengi. Lastri! Ya, Mas. Tri! Lastri! Mas, Mas. Lastri kuwi tresno sejati ora bakal pisah. Nanging saiki aku mudeng. Tresno sejati kuwi tresno kang ora bakal kelalen lan ora bakal ilang. Yaiku tresnoku marang muridku lan tresno muridku marang aku. Genggaman tanganku
Kalah Rupo, kalah Bondo, menang Dupo.